Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legine rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku moyo sampun le nesu, nesu kabeh iso. Rasa kudu nganggo cucu emanen paras bagus mundak beda karo atimu. Rungono tembangan manisku, do sayang ngapuntene saestu yen tering saged nuruti apa karepmu. Tapi ojo sumelah ana dina liyane bakal tak upayake embo kepiye.